Bulan Ramadan wis teko, nanging virus corona kok isi ono. Jono longso, ayo konco-konco, semangat puasa. Asline sedih ra karuan, nandang kahanan urip neng perantauan. Pengen mulai neng kampung halaman, kok akeh alangan. Oh alah, virus corona kok jurung lungo-lungo, gawe aku ra iso mulih tilik wong tua. Bisa tuku opo-opo, ya wis lah, ojo nangis ra ketuku klambi anyar. Pancen keadaan sing gawe ati ambyar, dewe kudu sabar diakei le istighfar. Oh alah, virus corona kok jurung lungo-lungo, gawe aku ra iso mulih tilik wong tua. Duite yo longko, lebaran aku ra iso tuku apa-apa. Yo wis lah, ojo nangis ra ketuku klambi anyar. Pancen keadaan sing gawe ati ambyar, sabar diakei le istighfar. Paringono ati sing jembar.